Jagayo asmane sinten mbahku jenenge sapa mbahku Wahdi wis tuwek senengane HDCI Harley Davidson sing ngomong ning kene dhek Madara aja ngomong bebek kabeh kaya ora wawuh kok putune pira kan Rolikur siapa nomornya pira ben kalau aja umurnya pira umurnya pira nih 100 Allahumma sholli ala Muhammad dan griya kali sinten terjemahno kuwi asline Jepang Setario dan dia kali anaknya umurnya 100 umur 100 kegiatanipun apa ten dalem omong apa kegiatannya mancing Keserakan amudai ora apa-apa umure ditularne sing rawuh dalu niki kuwabeh kaya Mbah sapa meneh Hadi Mbah Hadi umure dawa kabeh seger waras Allahumma sarene 100 ya 250 wis Mbah sampeyan kula Sausi tondo tresno bekti kula Mbah 250 mengke nggih napa nggih napa Mbah wis molunge moro lalu molunge 250 nggih kagem napa Mbah? Ane. Mbah. Udah, itu Mbah Neker.